Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrar bid-darain amin. Wa sahha iqrarun binasabin al-haqau binafsih. Wa sahha lansah apa iqrar pengakuan binasabin kelawan nasab sifat nasab al-haqahu kang nusulaken sapa mukir ing nasab binabi kelawan alat dheweke mukir orang yang ikrar kaangkola kaya yen to ngucap sapa mukir hadza ibni ing lapal hari ini hadza te iki bocah iku ibni anak lanang ingsun iku ibni anak lanang ingsun bisar imkani ulesah kuwi bisar imkani Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sah ikrar terhadap nasab. Wa sah ikrarun binasabin ala binafsihi yang disusulkan pada dirinya. Bagaimana berikrar bahwa ini adalah anak saya. Nah, itu ikrar seperti itu adalah sah. Tapi dengan syarat bisa diimkanin kelawan syarat kongang fihi ing dalem Bismillahirrahmanirrahim ilhaquhu di Allah yakdi bahu gambare kelan yen to ora di Allah yakdi kelan yen gambare kelan yen orang gorhaken ing ikrar apa cara wal hissu lan kenyataan. Bismillahirrahmanirrahim ta'ayyakuna Bismillahirrahmanirrahim gambare kelawan yen ono sapa ibnu ana iku dina sak ning sore mukir sisining dalam umure di zaman yang kelam zaman sifat zaman ini itu kampungan di dalam zaman atau kaum anane ibnu ana iku ibnahu anake si mukir. Wa bi alla yakunalan kalawan yen ora ana sapa ibnu orang iku ma'rufan nasabi kinawan nasabe digeri kelandiane mukir. Jadi syarat bahwa pengakuan seseorang ngakoni anak itu bisa diterima bisa sah dengan syarat kalau memang memungkinkan. Contohnya secara syar'i memang bisa dibenarkan secara syar'i. Terus secara kenyataannya juga bisa dibenarkan kaitannya umurnya selisih yang diaku sebagai anaknya itu selisih umur yang memungkinkan dia itu sebagai anaknya. Jadi umpamanya anak wong aku dia itu anaknya, padahal dia si anakku umur setahun. Sehingga aku wis umur 30 tahun, kan ya layak. Pada kita ngalikur tahun nikah terus setahun wali likur, berarti umur wali likur nikah setahun terus dua anak lah, terus umur 30 tahun dua anak setahun layak. Yang berhubungan dengan aku anak selisih umurnya yang 2 tahun. Yang aku anak gue nomor 20 tahun, yang aku umur 30 tahun lah. Boleh bocor umur kira tuh umur 2 tahun bocor. Nah itu tidak memungkinkan secara hissi ketinggalan. Kalau hissilan ketinggalannya ya, ampun kenyataan. Wahai hissilan ketinggalan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi alla yakuna ma'rufan nasab. Si
anak yang diakui itu tidak diketahui nasabnya. Kalau sudah jelas nasabnya bahkan anak Jaib, lalu cewek dengan ngaku-aku, itu tidak bisa diterima. Rasa. Wa ma'a tasdiqin mustalhakin lan sartane undi yang beneraken wong kang den susulaken ahlin yo ahli lahu maring tasdiq. Bismillahirrahmanirrahim. Fa illam yusaddiqu mongkolaman orang beneraken sapa mustalhak ing mukir Ausa kata temenang sapa mustalhak alam yasud mongkora bisa tetap apa nasabun mustalhak. Nah sebagai anak mau bila bibayinatin angin kelawan sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Walau aqrara namun ikrar sapa wong bibayinin kelawan adol awibatin kelawan utawa ibah wa qabtin lan kelawan nampani wa ibatin lan kelawan nampakan gak dalam selesai ibah padaan ulin dakwa sapa wong pasadahu ing rusak ing akad jawab syarat laulan yukut bal mengkora dan terima apa sapa wong tidak mau ing dalam pengakuan wong ngaku pada ing rusak ing akad. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ada seseorang ikrar telah terjadi transaksi jual beli atau hibah dan nampani dan menampakkan setelah hibah itu terjadi diserahakan. Lah kemudian dia mengaku bahwa janjinya jual belinya rusak. Dan maka pengakuan tersebut tidak bisa diterima. Aku rusak itu tidak diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Wis terjadi wis ngaku jual beli sah terus diterimakan. Ya kemudian mengaku rusak ngadat itu tidak diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in qala senajan ngucap sapa wong aqrar turidun istihan. Kenapa aqrar turidun istihan? Aqrar itu ikrar sapa ingsun? Mau ikrar ibah terus nampakaken. Lidon ini krana nyonone itu nyono asihata ing sah. Jarku ing sah. Dan al-isma. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tongila teko lam yukbali annal isma. Karena tansane jeneng. Dan isman dan upaya mengatakan kata bahwa melakukannya dengan kabulin. Jadi pengakuan rusak itu tidak bisa diterima karena li annal isma. Orang tansane sejenengan ngindal itlakan alkana dan mutlakakan itu malu dan tanggungaken. Apa jenengan malah sahih ngatasé sah. Jadi tidak bisa diterima pengakuan rusak karena pemberian nama sesuatu yaitu secara mutlak. Kalau secara mutlak itu ditangguhkan atas sah. Nangam ya bener. Yuh malu ala sahih ingkot ngalamun mestiaken apa dalil hali zahire tingkah disitihi kelawan bener mukir apa tu bikin kaya den wong desa hilfin kang apa tutu kang ora kang putu ini saya anu lah wong desa klutuk ini saya lugu bayang bagi syaratin bayang bagi untuk praiko pokok bulu kali dan terimanya ucapannya badal. Bismillahirrahmanirrahim wa kharaja lan kecoba bi ikbatin lawan dawu ikbat apa malau tasoro masalah lamun karingkes kacendek sapa wong ngalalibatnya kesibah balaya kuning korona sapa wong orang pemekaran wong kang ikrar bi ikbatin kelawan nampakake
Nah, jadi ikrar bahwa telah terjadi hibah itu. Orang ngomong telah diterima. Coba hibah harus ditambahkan kan berarti orang sukut. Dan itu maka tidak bisa dikatakan ikrar terhadap ikbat. Saya penutup koran ikbatin. Apa ingkola? Mengkola mengucap sapa wong malakah milkan. Malakah wis milikaken. Mengkola mengucap sapa al-muqtasir ngalahibah. Nggih. Sing ngopor ketendak mata hibah. Malakah miliki sapa wong ing hibah milkan lajuman kalan milkan tetep malakah milikaken sapa wong ing hibah milkan lajuman kalan milkan tetep wa huwa hale utawi wong iku ya arep ngerti sapa wong makna dari maknane milkan lajuman memilikaken dalam hibah milik sing tetep niku berarti diserahkan. Nah, dan dia tahu artinya tersebut. Maka jawab syarat karena mengkono sapa wong ana iku mukarron wong kang ikrar bil ikbati kelawan nampaaken. Walahu lan iku wenang kadhe wong tahliful muqarri lahu utai nyumpah muqarlah. Anau ing temen temen akad iku laisa orang apa akad ora kupatikan rusak. Bismillahirrahmanirrahim. Mau kan dia mengatakan bahwa jual beli ini mau merusak itu. Jual beli ini rusak. Jadi ngakon wis terjadi transaksi jual beli atau hibah, kemudian diserah terimakan, tapi kemudian mengaku bahwa ngakad itu ngakad rusak. Nah itu ya orang sing ikrar itu mengatakan rusak. Nah walaulan tetapine itu wenang kadun mukir talipul muqarrilahu utai nyumpah muqarlah ana wong temen sedene nah ikrar itu laisa orono ma'aqarra ana wong temen ma'aqarra itu laisa orono apa ma'aqarra orang itu dan rusak. Jadi boleh misalnya meminta kepada muqarlah wong sing diakoni ya apa wani sumpah nek ngakad ora rusak. Bismillahirrahmanirrahim la salah badan itu boleh diimkani ma krono kongange perkara sedema yatahi kang aku sapa wong ing wala tu balu lan ora den trimo apa bayina tu saksine mudda'i dan aku bangtene mudda'i itu kaya barang borohakan sapa mudda'i ing bayina ikrori kelawan ikrore mudda'i misalnya aku ngomong dan ikrar dewek mang Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kesaksiannya saksine dewek wong ikrar mau ora bisa diterima karena dia sendiri itu sudah ngorohaken saksine dewek dengan ikrar dewek dia sendiri. Fa inna kala mengkolamun nolak sapa muqarlah halapa mengko sumpah sapa mukiro kang ikrar annahu ing teman satune madukir minal ba' wal hibah iku kana napa madukir ana ku pasitan rusak. Ketika muqarlah kon sumpah ora lan sumpah. Terus maka si mukir kon sumpah dewek sumpah bahwa angkat jual belinya yang tadi itu pasti. Karena itu berarti wabatolan batal kol bain be'au libatu juga. Dan yamina kalau tentunya sumpah almarhum jatakan dan tolak itu balik teror itu jenis teror. Bismillahirrahmanirrahim. Walau kalau lo nama mengucap sopo si mukir
Hada li Zaidin bali ngamrin. Hada utaiki barang iku li Zaidin tepat Zaid bali ngamrin balik satu ngamar. Dia milik Zaid ting milik ngamar. Au wasabtu min Zaidin bal min ngamrin. Au wasabtu wa wasabtu min Zaidin saking Zaid bal min ngamrin balik saking ngamar. Wasulima itu baunya ngamrin deh. Jadi itu wasulima tapi sulima. Sebesar lau sulima mengkoten pasrah apa barang diberikan kemarin Zaid. Jadi pengakuan yang pertama itu yang dipakai. Ada li Zaidin balik ngamrin. Ya berarti di karena Zaid yang kamu sama Zaid. Ya alasannya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kulima li Zaidin sawa engkola foto ko ngucap. Sapa mukil dari kang kono bal li ngamrin. Mutasilan halai ketemu bima lawan kalimah keberutang sedurunge dalik amun batilan atau pisah nang saking ma qablahu. Wa engkola senajan suwi apa senajan suwi apa jamanu mangsane pisah. Lah lan iki apa to ngilate kok diserahkan maring Zaid berarti yang diakui pertama. Limtina erudin krono kacegahan jabul minal ikrori saking ikror yakin adamin kelan hak adam. Nah, mencabut hak adam itu tidak dibenarkan. Ikror wong terus dari dicabut ya itu orang benar. Nah maka ketika ikror gosek terus diomongkan baling amrin itu tidak bisa dibenarkan baling amrinnya itu. Wa gharima lah kemudian dia punya tanggung jawab harus ngomong ngamar berarti dia ketemuan. Wa gharima lan nempuhi sapa wong badalahu ing wa gharima lan nempuhi sapa wong badalahu ing gantine maling amrin maring ngamar ya karena sudah kadung ikror anu milik ngamar lah ngamar terus nyatet nah maka dia ketempuan walau akrolan lamun ikror sapa wong tidak ingkran suci itu makro meli ikrar sapa wong pribadi kelawan setengah sek jawa syarat laut takala mau lebu opal akal kang luwih titik bil akhirin dalam kang luwih akeh. Ikrar nyong diutang Zaid 1000. Terus ikrar nyong diutang 500. Nah, itu berarti orang ditambah nah berarti orang 1500 tapi ya utangnya 1000. Sing cilik kuwi include termasuk nang jerone sing akeh. Walau aqrar lan nama ikrar sapa wong bidae ning kelan utang li akro maning wong kok kang meneh. Cuma jangan lindak wa sapa wong ada ahu ing nyarutang den ilahi maring akhir. Wa anna ulan temen sedene wong iku nasia lali. Sapa wong dari kang kelon ada alatal ikrar ing dalam tingkah ikrar. Iku pripun? Jadi ikrar sudah mengakoni bahwa utang terhadap orang lain. Ya kemudian ngakoni kemudian ngaku aku kowe teksar utang. Lah pas lagi ikrar itu jare kelalen nek. Pas lagi ikrar kelalen nek nyarutang berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu sing dibenarkan. Sumingat mengko den rumu apa takwahu pengakuane si wong. Ditahlifi krana kanggo den sumpah. Fakot telepon tahlif. Berarti manfaatnya hanya untuk sekedar nyumpah. Nyumpah bahwa benar sumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Bain apa mau kolamun jumenengaken sapa wong bayinatan ing seksi bil ada ikelawan nyarutang ubilat mongko den trima apa bainah mau ngomong sing utang
1 juta menjahit. Nah, itu terus aku sudah pernah saya sauri utang saya. Nah ini saksinya. Nah maka kalau memang mendatangkan saksi, saksi itu bisa diterima. Kubilat mongko den trimo apa bayinah nalama miturut tinggal sekaul selama akta kang fatwa diklan mas apa pak dulu setengah lama leh 55 krono mempere ucapan sing lahu kang ngucap sapa wong ing ma kamalau kala kaya lamun ngucap sapa wong la bayinatali la bayinata rono saksi kumujud dikatingsun cuma ata nuli nekani sapa wong bayinatan dibayinatin kelan saksi. Nah, jere mau ngaku soranan nyung orang duwe seksi terus akhirnya nyung duwe seksi ding. Nah itu tetap bisa diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Mata terus mau mongko den rungu apa bayinah. Walau kala lan mengucap sapa wong. Ngucap lahak koli ngalapulanen lahak korono hak iku maujud likatingsun ngalapulanen wajib ngatasi pulang. Saya tidak ada hak sama sekali yang menjadi tanggungan si fulan. Wafihi jawab syarat lawa fafi mongko ikun dalam hadal kaul khilafun utawi sulayan ulama. Rajul kang kaul kang onjo minhu saking khilaf iku ana temen sene wong iku ingkola. Lama ngucap sapa wong bima adunu au bima alam bima. Jadi orang ana hak fima ing dalam perkara sing adun kang nyono selengsun. Nah, menurut anggapan saya sudah tidak punya hak yang wajib atas saya. Au fima atau ing dalam perkara sing a'lamu kang ngerti coba ingsun. Nah, tapi setelah itu summa aqama nuli jumenengaken sapa wong panjenengan ing saksi bi annalahu kelawan temen setune iku tetep kate wong ngalai wajib ing atase si fulan. Hakon utayana hak. Kemudian mendatangkan saksi bahwa ini ternyata saya masih punya hak yang wajib atas saya, atas fulan. Cuma apa manuli jumenengaken sapa wong penateng saksi bi annalahu alaihi haqqan kubilat mongko den terima apa bayinah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illam yaqul lan lamun orang ngucap sapa dari kang mengkono lah fi ma adunnu au fi ma alamu ya lam tukbal mongko ten trimo apa banyak dusok sinebon. Nah kalau tadi dalam pengakuan tidak saya juga punya hak yang wajib menjadi tanggungan saya. Tapi orang timbul kata fi ma adunna atau fi ma alamu kemudian mendatangkan saksi, maka tidak bisa diterima kesaksian. Bismillahirrahmanirrahim. Illa ini tudiro, kecoba lamun den nguduri sapa wong pinahwi nisyanen kelawan sepadane lali awalatan itu salah. Tiba-tiba dohirin kang berbelok. Kecuali kalau memang bisa dimaklumi dia salah atau lupa. Hadza taiki ku babun bab sifat bab wasiat kang tunggal nerangkeun wasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Hiya utawi wasiat lugatan dalam lugat iku al isalu nekaaken min wasosai a bigala dan alap saking lapal wasosai a bigala wason nekaaken sapa wong asa ing suwi-suwi bigala kelan mangkene. Wasalu tegese nemokaken sapa wong ing sek iki kelawan kaja. Nah, secara lugat li'an musi keroten wong kang wasiat ku wasola nemokaken sapa musi nabi khairat dunya ing kebagusane dunyane wong dan temukan bi khairu bahu kelawan kebagusane akhirate wong. Nah, wasiat ku nyambungaken berarti nyambungaken kebagusan dunya disambungna kebagusan akhirat. Wasyar'an utawi wasiat dalam syarak iku tabarrun ibadah krana Allah, gawe krana Allah. Iku tabarrun gawe krana Allah bihaqqin kelawan hak mutopin kang den sendhiaken apa hak lima maring wektu bak tamu kang saking sause mati.
Bismillahirrahmanirrahim. Wasiat kuwi pesen kon nekakaken nek aku wis mati. Kuwi jenenge wasiat. Wa ya utaya wasiat iku sunnatun sunat hukumeh muakkadatun kang den kukuhaken ijma'an kelan mupakate ulama. Wa ing kanat senajan ana apa as-shadaqatu shadaqah bisihatin ing dalem tingkah sehat pamarito nulis sakit sapa wong iku luwih utama iku abdullah luwih utama. Jadi wasiat itu tetap sunat muakkad meskipun lebih utamanya tetap disedekahkan ketika masih sakit. Malah kuwi justru kena nolak balak. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sakitnya ketemu wis parah, kemudian wasiat. Itu sunat wasiat. Meskipun lebih utama tetap lebih utama orang usah diwasiat karena garis iki bae disedekahkan itu. Ketika saya sakit tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayam bagi mongko prayoga apa layang fulayan tora lali sapa wong anha saking wasiat sangat ing dalem di waktu. Karena kaya keterangan seorang kang berterakan dikelan masuk opal khabaru hadis as-sahih kang sahih. Ma haqqum ri'in muslimin lahu syai'un yusibihi ya bitu lailatan aw lailatani illa wasiyatu maktubatun min darasihi. Ma haqqum ri'in ora utawi. Bismillahirrahmanirrahim. Ma haqqum ri'in ora utawi hake wong suwiji muslimin kang muslim lahu kang iku terkatu imri'in sanute suci yusi kang wasiat sapa muslim bing dalem sek ya pitu Bismillahirrahmanirrahim. Ya tukang nginep sapa imri'in lailat tentang wengi siji alatan ta rong wengi iku illa wasiatu angin utawi wasiatem imrin iku maktubatun den tulis indar sing dalam sandinge sirae imrin. Dadi apa prayogane kowe senajan ukur turu sebengi apa rong bengi kowe kon nulis wasiat nang sanding sirae. Amal jasmu tegese ora ana utai kemantepan awil ma'ruf utuk kang kinawruan jarengan ing dalem wisara illa dari kaangin utai mengkon-mengkono wasiat maktubah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat malhan tegese ora utawi kemantepan awil ma'ruf utawa kang kinawruan jarengan dalem wisara iku illa dari kang mengkon nulis wasiat di anal insana orang jeneng manungsa iku layat dari orang mati sapa insan mata ing dalam kapan yafja'uhu ngoget ing insan apa mau tepati waktu kerahulan dan makruhaken apa aziyadatu nambai waktu kerahulan dan makruhaken apa ziyadatu nambai wasiat kang tambah ini wasiat kang tambah alat itu ngatasi sepertelu. Jadi sepertelu nek milike makruh. Nek melebihi oleh wasiat itu melebihi dari sepertiga dari miliknya. Bismillahirrahmanirrahim. Illam yaksid. Qaida oleh makruh kira illam yaksid lamun ora nejo sapa wong hirmana warasatihi ing kinalingane pira-pira ahli warise wong. Kalau memang tujuannya bukan menghalangi ahli waris, itu hukumnya hanya makruh. Wa ilalan lamun ora lam yaksid hirmana warasatihi berarti tujuannya itu menghalangi wasiat lebih dari sepertiga, tujuannya untuk menghalangi ahli waris mana jahule ya hurimat mengkoten haramakan apa wasiat. Nah, tujuannya untuk menghalangi ahli waris ora uli itu malah haram. Tasih sah apa wasiatu mukallafi wasiatu mukallaf
hurrin kang merdeka mukhtarin kang karepe dhewek mindal wasiati nalikane wasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi yang penting mukallaf pas lagi wasiat. Pala tasih mung ora sah. Apa wasiat min sabiyin saking bocah, wa majnunin lan saking wong edan, barokiken lan saking budak. Walau mukadaban senajan ana budak iku mukadab. Sifate mukadab lam ya'zan kang orang idini lahu maring mukadab sapa itu Gusti. Wala min mukrohin lan ora sah wasiat saking wong kang den peksa. Wasakron utai wong kang mendem iku kang mukallafi kaya dene wong mukallaf. Wasakronu kal mukallafi sakron sing dengan sengaja itu kayak mukallaf ayat tersebut sah wasiate. Ayat afatasehu wasiyatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab oleh membelanjakan kan ngesuk kanggo wis mati. Jadi jika dimendem wasiat sah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa fi qaulin lan iku dalam kaul suci tasrih sah. Apa wasiat min sobiin saking bocah maizin kami tambis. Bahkan menurut satu pendapat ada yang menyatakan bahwa wasiat dari sobi asal tamyiz itu sah. Lijihatin maring arah hilin kang halal. Contohnya kan marut masjid kedene ngerame akan masjid. Wa masolilan pira-pira kemaslahatan masjid. Wa tuhmalulan den tanggungaken apa wasiat ngalih mengatasi ngimaroh lan masolih mendal itlaqi nalikane dan mutlakakan wasiat ke masjid. Ya kuwi bisa ngondandani bisa nggo kemaslahatan angger dimutlakaken. Yang pola gambar kalian jantung ngucap sapa musik wong wasiat. Ausaitu bi lil masjid. Ausaitu wasiat ringsun bi kelawan barang lil masjid kanggo masjid. Wis berarti mutlak. Bisa diarahkan ngondandani nggo bangun nggo juga nggo kemaslahatan. Walau warad daruriyatin senajan anane masoleh iku ora bangsa kemestian ngamalan krana ngamalaken bila urfi kelan nguruf wa yusrifuhu lan nasarupaken sapa nadir wa yusrifu nasarupaken ing musabeh kuwi ya barang sing diwasiataken. Wa isar bulan masal pakan sapa ing musabeh sapa nadir lil ahammi maring barang kang wigati wal aslahi lan barang kang wih maslahat ijtihadi kelawan ijtihade nadir. Wa hiya utawi wasiat lil Ka'bah maring Ka'bah kanggo Ka'bah walid darihi lan kanggo pesarean Nabi kang bangsa Nabi iku tusara buden tasarupaken apa wasiat lima solehima kati berbro kemaslahatane Ka'bah lan ad-darij ad-dorih. Dadi wasiat nggo Ka'bah utane wasiat nggo pesarane Kanjeng Nabi maka diperuntukkan ditasarufkan kepada kemaslahatan al-khassati kang tertentu bima kelawan al-Ka'bah lan ad-darih an-nabawi. Contohnya katar mimima, dene nguwataken perkara sira mawaha kang runtuh apa wama. Minal Ka'bah saking Ka'bah barang bagian-bagian Ka'bah sing kurang kenceng dikencengi. Duna bakatil harami, dudu sekerine tanah haram. Wakilah lanten ketika kono fil ulang dalam wasiat kang dingin fil lil Ka'bah. Lima sakini makata katui pira-pira wong miskine kota Mekah. Dadi angger wasiat engko Ka'bah umpamane itu boleh ditasarufkan untuk orang-orang miskin kota Mekah. Itu menurut sebagian pendapat. Bismillahirrahmanirrahim.
Qala sayfuna iya daru akhdan mimma qalahu bin nadri lil qabril ma'ruf fi jurjana sehatul wasiati kal waqfi li dari Syekh Qulani wa tusara fi masali qabrihi wal binail jaisi alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa sayfuna kurinsun Ibnu Hajar al-Haytami ya daru bertelo ya daru bertelo akhdan krana ngalap saking dawuh kalu kang ndikaken sapa ulama ing mak bin nadri ing dalem nadar lil kubri kang kuburan almarhum kang kinawruan di Jurjana ing dalem tanah Jurjan apa sing pertelo sihatul wasiati sae wasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Krana mengambil dari dawuh-dawuh para ulama dalam hal masalah nadar untuk kuburan yang sudah diketahui maka sahula wasiat. Apa jatul wasiati sae wasiat kal waqfi kodene wakaf. Lidori syekhi kaduwe mautane maring pesariane Syekh Al-Qurani kang bangsa fulan. Maka nggo pesariane Syekh apa? Waktu soropulan dan tasarupa kan apa wasiat fi masarih kubring dalam beberapa kemaslahatan kuburannya Syekh Fulani wal bina ilan ing dalam bangun al jaizi kang wenang alaihi ing atase kubru. Bismillahirrahmanirrahim waman lan ing dalam wong selaman yuhdimuna kang ladeni sapa ing kubru au yaqrauna utawa padha maca sapa man ale ngatasé kubru. Bismillahirrahmanirrahim. Amma idza qala li syekhil fulani walam yanwi darihahu wa nahwahu fa ya batilatun. Amma idza qala sajanapun ali kala ngucap sapa musi li syekhil fulani kanggo kuburane Syekh Fulani. Walam yanwi tetapi ora niat sapa wong dori sapa musi darihahu ing pesariane Syekh Fulani wanah wahu lan sepadane torihahu jawa syarat dia fahiyam kote wasiat iku batilatun batal walau awso limasjidin sayubna lam tasiha wa in bana qabla mautihi tabana walau awso lan namun wasiat sapa sakhs limasjidin maring masjid sayubna kang bakal dibangun. Jawab secara laulam tasiham korasah apa wasiat wa in bunia senajan den bangun apa masjid qabla mati dalam sadurunge matine musi illa tabangan angin sah krana manut wakilan tem tekono wa tabtul batal wasiat bima lau qala aratu tamlikahu. Tabtul batal wasiat bima yang dalam masalah laukola kang lamun ngucap sapa musi aratu tamlikahu aratu ngarepaken sepensun tamlikahu ing milikaken masjid wa kang maratin ahli kubatin Allah